tinggal Quran ini kakek kita dah kok lebih baik ya kutu gelem wai atau jaluk tok kutu karo bagi lo dulur gaya majikan kuat ini dulur panen le kilo guys tutorial ngarit pari guys tradisional tanpa bermalin ini nih ngomong bucu nih ngelos ngelos pentol sing lanang ya glowing sampai meruntus kayak gini guys. Sing wedok ning omah glowing, sing lanang glowing deloken sampai kumus-kumus lho, guys.